Lur, madang apa ya hari iki? Part 11. Nah, isu iki aku sarapan karo jahan bening sawi gambas lawon ndok ceplok pentol karo kerupuk. Anget-anget seger ya lek ngene iki. Tambahi sambal tomat rasane jan maknyus ya. Lek aku mangan jan renek mandeke lho. Lahap terus sampai seruputan terakhir. Beduk-beduk aku metu ndek kene lur, golek rujak sayur. Iki tempatnya ndek Desa Jepun Selopuro. Jenenge rujak Mbah Hiji. Isiane enek timun, tahu goreng, tempe goreng, lontong dan kulupan bayam cambah. Mari kita jajal. Rasane pagah enak lur. BTW iki langgananku kecil indien, janket aku indeli lho. Bae iki wis dodolan rujak, rasane gak ubah Hargane sik murah meriah 6.000 lho. Wis oleh sak piring, auto telap-telap sampai entek. Mantap. Sorene aku ngemil weci utawa ote-ote karyane bojoku. Ranggae cetakan lur lek goreng, malah bentuke koyo ngene. Iki mangane kudu karo lombok, cek tambah nikmat ya. Karo saus pun juga enak ternyata. Maknyus. Next rodok bengi aku jajan golek iki, serabi. Aku tuku serabi rasa coklat karo jajal rasa nongko. Jajal sing rasa coklat payah, jan sik panas lur. BTW iki enak lur, gurih coklatnya kroso Mari ngono kita jajal sing rasa nongko. Helu, rasane cocok ya ternyata. Enak pisan, perpaduan gurih serabine karo manis nongko jan pas. Penutupe iki jenenge pisang goreng madu. Bentuke koyo ngene lur, koyo daging burger lho ya. Gawe rasane iki gurih, manis gedang, teksturnya padat tapi nggak nyereti. Mantap. Mulai-mulai tibake nek berkat nganggur, timbangane gak enek semangan tak pangan ya. Iki isiane enek sate wedhus, sambal goreng cecek wedhus, jangan pitik, tahu goreng, ndok godhog, serundeng karo apem. Auto telap-telap. Wes lur, wareg tenan aku bengi iki. Kaken lek mangan.